ah. Ci, eleng. Eleng, saatnya gelimbur, Ci. Wah, bocahnya kesurupan kayak gini. Wah, sopo, tawa ibu. Sopo. Iki ketoknya kesurupan boyo kayak gini. Iku aja ngetok-ngetokin anaknya nyambe ae. Kesurupan liyane nyambe kene. Iku nyambe apa sih ah? Aku raja nyambe. Raja nyambe ya. Bocah iki mari nenek dikai abang-abang. Lah terus ngekeki sapa? Ngebrembangane kita wis menipis. Pak Sultan. Mbak Sutar. Pak Sutar. Banget no, Mas Sutar. Umur tuh kamu bar nyawer lho kentekan dhuwit lho genteng maju ah. Aduh Mas Sutar. Ayah. Mas Sutar teko iki, Mbak. Nyambe, Mas Sutar teko, Mbak. Hati aja.